Kembali bareng Zenita Musik JSS Pro Audio Ryan Pictures. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu. Gusti tansah krungu apa penyuwunanku, muga kuwi ing galento gantiku. Zenita ati durung lila, kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Ibarate kembang mekar ana ing ati, nanging dudu aku sing duwe. JSS Pro Audio Mas Riono Mas Anto. Iya Dik, Ikhlas aku ya Mas. Ikhlas aku. ikhlas Dik. Ya. Masuk. Ngapuranen aku. Ninggalke sliramu mergo atiku wis dudu duwekmu. Gusti tansah krungu apa penyuwunanku, muga kowe ing galento gantiku. Hati durung lila, kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Ibarate kembang mekar ana ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara, mergo rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumandhe wong Balik. Zenita Musik JSS Audio Ryan Ade Multimedia. Goyang abangku. goyang dong.
ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa ibarate kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni Wes cukup lalekno timbang atimu loro mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa nilakake aku sumande wong liya aku lan kowe kepisahake tresno hey kasunyatan iya sampun matur nuwun Matur niki kalih nuwun. nenggo mbok bilih saking keluarga tasih Wes, Bos. ngersakaken